Anggono kena sing duwe Hongkong. Bunda Haja Toto, Mama Haji Toto. Iya. Mimi Kajiana. Terus apa maning? Bos Peri. Bos Peri, Bos Peri. Bos Peri. Nok Erin sing duwe butike yuk lanang selingane kang diputer. Bunda Lili sing duwe Taiwan. Kanggo Laskar Rangga Jaya, aduh wong dewek. Wong Mejasi asale. Kanggo Nok Enak pun sing ana ning kidul. Kanggo sing duwe Laskar Jaya. Nok Enak sing duwe Laskar Rangga Jaya. Ayo kangge bapak tuan rumah sareng ngedapri ke tuan rumah. Bunda Lili sing duwe Dubai. Pengantin wajon, mama yang
Taiwan. Bos Taiwan, Mame Salma, Bos Taiwan. Siapa saya? Mame Salma, Bos Taiwan. Mame Salma, Sing Taiwan. Bos Taiwan, Mame Salma, Sing Taiwan. Mame Salma, Bos Taiwan. Mame Salma, Bos Taiwan. Mame Salma, Bos Taiwan. Mame Salma, Sing Taiwan. Walk on up.